Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Ono ing taun 2023, bakal mengeti 150 tahun sing wis kepungkur slavernij ono ing Nederlandse koloniën wis diluari. Miturut Perdana Menteri Mark Rutte, Zonko Negara Londo taun pengetan kanggo pengetan. Kanggo iku wis ono para patam karo Nasionale Komite Herdenking Slavernij lan Nasionale Reparasi Komisi Suriname. Negara Londo lan negara Suriname nyambut gawe peparengan wiwit taun sing wis kepungkur ono ing proyek Makandra. Programa iki kanggo ijol kaworo antarane Suriname lan Nederlandse justisiële inrichtingen. Saiki wis ono latihan ketampilan basis recherche. Rombongan Songko Negara Londo sing dipimpin Perdana Menteri Mark Rutte ngerawi praktek latihan ono ing dina Selasa tanggal 13 September sing wis kepungkur. Kunjungan rong dina dening rombongan Perdana Menteri Mark Rutte wis kanthi sukses. Ono hubungan bilateral lan kunjungan orientasi uga ono atur pikiran karo macam-macam organisasi-organisasi. Kunjungan ono ing dina Selasa tanggal 13 September wis dipungkasi karo tapak tangan intensi verklaringen lan kontrak-kontrak karo perusahaan-perusahaan lokal. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.